telu, madya kuwi mau tengah, candra kuwi sasi. Udakara wis 3 sasi setengah Kakang Resi Purbaya ing Sukalima ora marak sowan ana ing Piswanan Agung negara Ngastina. Dene ya kuwi mau sak banjure anak angger Prabu Duryudana pasrah bongkokan marang Patih Harya Sangguni. Rikalungguhan samangka wis nggawa surat katrangan kang ditapasmani langsung marang anak angger Prabu Duryudana. Rikalungguhan samangka nimbang milih lan hamutusake Kakang Purbaya Sukalima wiwit dina iki, wiwit jam iki, detik iki dilereni anggone dadi punggawa ana negara Ngastina. Lang-lang indriya mango-mango mangungkung kandhuang remang lir-lirna tanpa kanin. Lir-lirna tanpa kanin. Oh, Hyang Resi Dyahutama mangkono Sang Durna. Mangkono Sang Durna ngrepawusira. Lole. Irung gajah jenenge Trale, nggo gunuman jenenge Lambe. Tali dawa saka wesi direntengi jenenge Rante. Wong wedok metu bengi jenenge Incas. Mengko to dhisik, alon to dhisik. Ana pare gawe apa mara-mara? Anggonku Swita deku-deku ana negara Ngastina, dilereni anggonku dadi punggawa. Sak rumangsane Durna wiwit ya kuwi mau Dakara ana 30 taun Swita ana negara Ngastina. Ora ana darbe salah babar pisan. Para Kurawa tak ulang ilmu jaya kawijayan guna kasantikan, ilmu bakoh, ilmu mantep, ilmu madhep. Nyatane para Kurawa ya dadi ratu, nyatane ana sing dadi ya kuwi mau Narpati, ana dadi wong sugih, iso dadi wong sukses kuwi gara-gara Durna. Tak pulang wuruk ya kuwi mau tak gula mentah kanthi prapermana. Keneng apa anggonku dadi punggawa kok nganti dilereni ana negara Ngastina. Ngene Kakang ngene. Rikalungguhan samangka wis ora sah selak batinmu. Kakang Purbaya Sukalima kuwi mban cindhe mban siladan. Kurawa mbok mban siladan, Pandhawa mbok mban cindhe mbok bedak-bedake antaraning Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa wonge 5 bantas kabeh, Kurawa wonge 100 ngrebyah kokan cacah ngrembaka kokan jiwa. Turta meneh saben-saben kanugrahan medun saka Jawata medune mesti ning Pandhawa. Apa tumon selawasing urip mbuh kuwi dalange sapa, tanggapaning pira kok ana Kurawa entuk wahyu iki apa tumon. Kurawa kuwi entuke ya kuwi mau mesti parak esuk kae mesti rubuhan, mesti kalah karo Pandhawa. Kuwi mertandhake yen to Kakang Resi Purbaya, Kakang Resi Sukalima kuwi mban cindhe mban siladan. Engko dhisik, kuwi aku iso mbantah, kuwi aku iso jawab. Jawab piye? Engko dhisik. Pandhawa karo Kurawa kuwi padha-padha putra siswa Sukalima, padha-padha muridku, ngono. Guru karo murid kuwi tak ibaratake bapak tani nggarap lemahe, bapak tani nggarap sitine. Nadyanto pinter, Nadyanto prigel, anggone bapak tani nggarap lemah. Ning nek lemah iki lemah cengkar, lemahe lemah tandus, dadi bocah ya kaya Kurawa ngono kuwi. Ngrembyah kok kan cacah ngrembaka kok kan jiwa. Beda karo Pandhawa, Pandhawa kuwi lemahe subur, lemahe joroyo-royo, ditanduri apa metu, diulang nggih. Beda karo Kurawa. Kurawa ketoke diulang manut, nek ben malam minggu mbleh iki rek turut prapatan. Kuwi Kurawa. Terta Kurawa kuwi sing momong sapa? Pandhawa kuwi sing momong Semar. Semar kuwi wonge wong ampuh, Semar kuwi wonge wong apik. Ngarahke Pandhawa tumindak kang becik ngibadah 5 wektu. Beda karo ya kuwi mau Kurawa.
Kurawa ki sing momong sengku